wong nek wis mati nang alam kubur, urip nang alam barzah, nang alam kelanggengan, kuwe garep maneni amale dewek-dewek. Ana panen amal sing hasil kang dewek, ana panen sing nebeng. Napa? Nebeng. Nek sing sekang hasilnya dewek, contohnya kayak kulon jenengan sami ibadah mahdhah, salate, nggih mboten, wiridane, puasane, zakate, hajine, umrohe, sedekahe, kuwi ibadah-ibadah sing besok amaliahe panenane garep nggo awake dewek, tapi sekang hasilnya gale nyong rika padang ibadah dewek. Tapi apa to kulon jenengan sami cukup ketika kulon jenengan sami hanya mengandalkan diri sendiri, sementara menawi kulon jenengan sami ngerasa kita ukur dengan kacamata iman ngibadahi kulon jenengan sami putal patil, nggih napa mboten? Salate kadang ya cokan bolong-bolong, nggih nggih, kadang salat ya kadang mboten, nggih mboten, nggih mboten. Heeh, salat subuh kowe esuk, tapi kadang ya ana wong salat subuh kowe bar maghrib qadha sih. Ya nek kodok kowe kena oleh, tapi kan ora kena nggo langganan. Nggih mboten? Lah iya. Ana kadang sedekahe nyong rika pada yo isi pelit, enten mboten? Alah. Maneman. Nggih. Apa maning sing ibadah dengan finansial ora abot tak? Wong salat li orang nganggo finansial, biar kadang abot. Apa maning kelas zakat, sedekah, kurban, umroh, haji, halah. Maneman. Nggih mboten? Nggih mboten? Mulane ketika kula jenengan sami ukur dengan kacamata keimanan, masya Allah, tidaklah akan cukup menawi kula jenengan sami hanya mengandalkan amale dewek, nggih mboten? Mulane benjang teng alam kubur, teng alam kelanggengan, kulon jenengan sami butuh amal nebeng. Butuh amal napa Pak? Nebeng, amal bantuan. Sing garep nggo nulungi nyong rika pada, nggo nyafangati nyong rika pada, selain mutlak nyong rika pada mengharapkan syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih napa mboten? Contone amal nebeng niku menawi ngendikane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza mata bnu adama ing qata amaluh ila min salasin, nalikane nyong rika pada wis mati nang alam kubur, amale nyong rika kabeh sing hasil gale polah dewek, gale ngamal dewek kabeh ora bakal nulungi. Salate ora bakal nulungi, hajine, umrohe, sedekahe ora bakal nulungi, zakat ora bakal nulungi, wiridane kali maca ora bakal nulungi. Keranten apa? Putus kabeh. Ila min salasin, kecuali ngamal telung perkara sing tetep bisa nulungi nyong rika pada walaupun wis nang alam kubur, nang alam. Paham Pak? Napa niku? Sedekatin jariyah, nyong rika pada walaupun wis nang alam kubur, wis ora pinter ngamal, tapi mau nedong urip nang alam dunya, isih gelem padabrak brok gale ngamal sedekah jariyah. Contone ana pembangunan masjid ora eman, eman pembangunan mushola ora eman, eman pembangunan pondok ora eman, eman pembangunan TPK ora eman, pembangunan jalan ora eman, eman brak brok nyah nyoh nyoh nyah. Tapi kadang ya abot ya apa ora, nggih napa mboten? Tapi walaupun yang rika pada hanya sedikit mungkin sedekah jariyahnya,
teng alam kubur teng alam kelanggengan tetep isih keluberan ngamal maune. Allahumma sedekah jariah penting. Awa ilmi yang tangfangu bih. Sing nomor loro sing garep nulungi nyong rika pada walaupun pun teng alam kubur niku ngilmu ingkang manfaat ingkang diwulang-wulangaken. Contohnya kayak mbah kiai, pak ustad duwe ilmu diwulang-wulangaken karo santrine, diwulang-wulangaken karo jamangae, lah kabar mulang sedo sementara sing diwulang tetep isih ngamalaken walaupun pun sedo sing mulang tetep isih keluberan ganjarane. Allahumma sing nomor telu napa awaladin sholihin ya daulah ngamal sing isih tetep nulungi nyong rika pada nang alam kubur. Ya kowe ketika nyong rika badan duwe anak soleh sing gelem ndongakaken Allahumma dan itu mau tidak mau sadar tidak sadar gelem ora gelem kudu dirembuk kudu dipikiraken keranten nyong rika pada urip kowe ora bakal selawase nang alam dunya. Nggih mboten? Nggih napa mboten? Urip nang alam dunya kowe ora suwe. Kapan waktune nyong rika pada enteng kontrake ya orang ngerti. Nggih mboten Pak? Nggih mboten Pak? Kadang ya Pak, apa nyongtok apa rika ya iya nek kok ana wong mati kocok kerasa ngawak ya Pak ya. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Rasa ngawak. Karena nopo? Ya Allah, ternyata urip sing kadang mungsang jembalik kerja kadang nganti laling ibadah sikil jadi ndas jadi sikil kadang ora kimutan nyusujud karo pangeran ternyata sawise mati kabeh garep ditinggalaken. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mulane kula jenengan sami kon eling karo mati, eling karo